Robos ya bisa. Bocah kon salto arep bunuh diri piye maksudmu iki? Salto sing tenan, mosok ndase dhisik. Lagi mau gas mojok, jaduk. Kakak lupa. Jroning entek-entek. Sak jroning entek-entek lho lho. Sak jerone entek-entek. Heeh. Ya kuwi mau ndase arep mlebu leng. Iso para ya entek-entek mau. Enggak iso aku. Wah, senggak. Betokmu iso kaya melem kukus. Lho rupane kaya ngono ki Dra. Delok. Kaya bakpia. Apa? Oh. Kayamu bentukmu kayak sotel ngono. Diambung rondo anak pitu. Oh, diambung rondo anak pitu jarine bekasnya kaya ngono kuwi. Wong bar dikampleng book gawe. Lah bar diambung rondo anak pitu jare. Lah kuwi lek kambung pusu ngono kan mlites wae. Oh layak bener Mas ki lek diambung rondo anak pitu Mas. Lah kuwi rambutnya sampai jebrik kabeh. Heeh. Sampai wong kesetrum. Ayo. Salto sing tenanan jajal ora sanggo gamelan nek salto kepiye? Mosok arep jungkel ndak sing ngono memang. Aku nggo tak buat cangkem siapa? Tung Tumplak ting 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 iya kuwi mang kok ngono kuwi nang kon salto malah kenduk-kenduk ae engkok jajal ora sah nggo gamelan wong salto ra dadi ndak nggo gamelan tabuhane liyane siap plutuk tung tak tung jas ya wis bene jarno engko sampai jam 3 lak garing dhewe kayak mermet ngono kae kayak mermet jane kayak apa kok krungu-krungu kowe wayang jemputan kowe ya batine ben kayak joker batine Joko keren lho karo kowe batin oh ya siap rupane kaya bebek lah oh kowe yo Joko keren kowe apa bos Joko kere bentuk kayak seritil ditabuhi rok ya apa kae reok rok ayo dedek Woi! Walah yo ngadoh-adoh ke banter aku ini guru-guru iki kendrak.
Ayo, nah, jos, nah. Salto, ayo salto. Yo, siji, loro, telu, papat, ayo, jumong, cangkem. Alah, gerodok urung madang nih mau lebih. Ayo, sing biru, joget. Joget dhisik kayak salto, kancane salto, sing cilike salto kok. Iso, nek ra iso ya ndase jentus ning lemah dhisik ping 5. Nek ndase ra dijentus ning lemah ra entuk njupuk duit. Joget dhisik. Heeh. Lah alah bocah kakune kaya wit sawit ngono kok dadak. Ayo. Joget dhisik lho, joget dhisik.